Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih kabeh. Sing dereng gadah putra mulih pengajian meteng kabeh. Nyembah-mbah lapo melu amin. Pangapunten saderenge kula lajeng kula nyocokaken tradisi budaya riyen nggih kula nyocokno kebiasaane tiyang mriki rumiyin. Karena apa? Seje desa mawa cara beda tempatnya, beda caranya, beda tradisinya. Biasane nek tenggene mriki ngaose biasane sing ingkang ngaos berdiri napa duduk? Ngadeg napa longgoh? Oh, teman mereka penceramah yang biasanya ngadeg. Gih, buat napa-napa. Berarti teman mereka memang tradisinya sing ceramah ngadeg. Niku ingkang pertama, nggih kula nyocokno tradisine, memang tradisine temriku ngoten nggih, temriki ngoten nggih, mboten napa-napa, niku yang pertama. Yang kedua, biasane nek temriki ngaose sampai jam pira? Oh, tradisine temriki sampai subuh. Jenengan kuat melek sampai subuh? Nah, niku sing pertama. Sing ketiga, biasane nek acara kados ngeten kula nek ngaos teng pundi-pundi teng Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, biasane nandukure meja ki ana ngombene. Biasane. Tapi nek temen iki pancene gak ana ngombene ngeten iki. Nggih pancene mejane kosongan ngeten iki nggih. Nggih, mboten napa-napa, kan memang tradisinya di sini begitu, ngoten lho. Nggih. Wong kok unik. Nggih, mboten napa-napa lho. Gak. Sapa ngomong jaluk iku gak? Aku gak jaluk kok. Mboten, kula mboten nyuwun, kula mek takon tok. Wong kayak ngombe lah kayak disender. Matur nuwun, masya Allah repot mawon. Matur nuwun. Siji loro telu papat lima enem pitu berarti niki koyoke sampai subuh tenanan ya kuat jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten, sadaringe kula lajeng. Ya, le, nggih gak apa-apa le, gak apa-apa.
Ya Allah. Saderenge kula lajeng kula nyuwun waktune njenengan sekedap damel serius mboten napa-napa nggih. Ngaten, Bu. Beberapa waktu yang lalu, niki akan terus saya sampaikan sampai beberapa hari ke depan. Beberapa waktu yang lalu ketika Ramadan jenengan ningali kula tenggene stasiun TV, salah satu stasiun TV RCTI, asmonipun acarane Bunga-Bunga Hati setiap pagi di bulan Ramadan. Wonten ingkang ningali? Sabar. Jenengan ningali? Sing muni nggih tak sangoni. Lha apa muni nggih kabeh iku? Beberapa waktu lalu. Sing oleh iki tak dungakno mari iki oleh rezeki akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wes mari. Beberapa waktu yang lalu jenengan menawi wonten setunggal kali napa tiga ingkang ningali kula tenggene TV RCTI wonten teng acara Bunga-Bunga Hati setiap pagi di bulan Ramadan, wonten salah setunggal episode ingkang kula supe niku episode keberapa? Karena jujur mawon kula mboten ningali, setelah syuting kula mboten ningali siaran ulangipun tenggene TV, kula mboten ningali ketika ditayangkan tenggene TV, kula juga mboten ningali amargi mboten kober. Wonten salah setunggal episode niku ternyata yang kula sampaikan niku wonten kelirune, wonten salahe. Dan ternyata saya baru sadar itu ketika setelah tayang. Pas wayahe syuting, kula mboten sadar, ngomong kados ngoten niku mboten sadar. Sadare kapan pas wis tayang kok dadak lho, aku kok ngomong kaya ngono. Jenengan nate mboten ngomong sesuatu mantun ngoten ternyata gak sadar. Nate mboten? Kula sadare pas ketika tayang, ternyata wonten ingkang kekeliruan ingkang kula sampaikan. Pangapunten Bapak Ibu sekalian, daripada mangke jenengan kelintu gara-gara kula ngomong, mending kula luruskan, kula mboten klarifikasi niki, nopo, membenarkan, waktu itu kula salah, tak bener no, saiki pompong wonten kesempatan. Nopo ingkang kula sampaikan, ketika berwudu, ibu-ibu ketika berwudu, ketika membasuh tangan, yang saya sampaikan waktu itu kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Niku kelintu, bahasane kula salah. Sing bener pripun, duh, jadi ganti setelane, pun eco. Sing bener pripun? Sing benere nek membasuh tangan ketika berwudu, yang bener itu kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling boleh. Do you understand? Tiang mriki pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Tak baleni malih. Basuh tangan ketika berwudu itu caranya bagaimana? Kanan 3 kali. Ini matur nuwun Mas. Napa? Apa jere? Nangis. Kulo nangis. Lapo nangis? Sing ayu menakno kudunge. Masyaallah. Pun kula lajeng malih. Saya ulangi lagi cara membasuh wudu ingkang tepat bahasane kula. Dadi mboten ingkang kula sampaikan niku, sing kula sampaikan itu bahasanya salah. Sing bener bahasane pripun? Ketika membasuh tangan ketika wudu, yang bener itu kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling boleh, mau kari muni boleh, males ayo. Boleh. Yang benar peripun bu, kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling
Do you understand? Ngeri ngeri nggih. Tiang mriki pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Ketok teko wajahe kaya wong bule. Bule kes. Nggih mboten napa-napa. Saya coba-coba tak tes. Bahasa Inggrisnya wete gedang apa, Bu? Hah, gedebok. Gedebok niku bahasa Inggris. Nek kelapa muda, kelapa muda. Oh, degan. Iya, iya, iya. Nak tiba, tiba. Iya, sak karepe sampean. Nomor setunggal niku nggih, Bu, nggih. Dieling-eling. Tapi jenengan engkang misale, lho kula biasane mbaso tangane kanan setunggal, kiri setunggal, kanan setunggal, kiri setunggal, kanan setunggal, kiri setunggal. Niku berarti mboten sah. Sah. Mboten napa-napa. Kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling boleh. Ngoten nggih, Bu, nggih? Niku engkang pertama. Yang kedua, ternyata sik wonten kelirune maneh. Kula wonten ingkang kula sampaikan niku salah. Sebenere bahasane mawon kula kelintu, yang saya sampaikan apa? Ketika di stasiun TV, kula sanjangin apa? Sholat qadha itu boleh dilakukan kapan saja, kecuali waktu yang diharamkan sholat. Kula nyambungin nang bab liyo. Padahal, sholat qadha, napa Bu? Qadha. Boten, qadha, napa? Padahal sholat qadha itu boleh dilakukan kapan saja. Wedi kelebon aku. Sholat qadha itu boleh dilakukan kapan saja. Kapanpun jenengan mau melakukan sholat qadha boleh dilakukan kapan saja. Tidak ada waktu tertentu yang dilarang ketika jenengan mau melakukan sholat qadha. Do you understand? Yes. Cari pinter bahasa Inggris kok yes. Sing keren ngono lho, understand ngono lho. Ayo coba, do you understand? Seten. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting jenengan paham nggih. Nek badhe melakukan salat qadha, waktunya boleh kapan saja. Amergi napa, Bu? Amergi yang kula sampaikan niku ternyata keliru, yang di mana salahnya kula nembe sadar ketika sampun tayang. Dados kula nyuwun agungipun pangapunten, napa malih niki wakdale riyoyo mesisan kula nyuwun pangapunten nggih, Bu, nggih. Nggih, kira-kira nek kula nyuwun ngapunten damel lenggah ngoten niku angsal napa mboten? Angsal nggih. Kok ana sing ngene-ngene iku? Dados ngeten, Bu, karena tiang kados kula yang kesibukannya seperti saya niku resikone lumayan gede. Amergi sing diandalno adalah lambe. Nek basane wong kene cangkem. Basane wong kene sapa muni cocot iku astagfirullah. Gini ki kadang kula disangka ngada-ngada padahal kula kerungu piyambak iku ana sing muni cocot. Nggih, mboten napa-napa bahasa Jawa kan luas. Karena orang yang banyak bicaranya sudah pasti banyak salahnya. Kalau banyak salahnya sudah pasti banyak dosanya. Kalau sudah banyak dosanya sudah pasti masuk neraka. Berarti di antara wong sak menten katai termasuk kula sing paling akeh omongnya sapa? Ora usah wedi ngomong. Sapa? Berarti sing mlebu neraka dhisik sapa? Dados kula sekalian nyuwun agungipun pangapunten. Ngoten nggih, Bu, nggih. Napa malih niki wadale halal bihalal. Niki acarane pengajian umum dalam rangka halal bihalal dosun tuk dosun tuk dadap. Mugi-mugi acara menika beto kemanfaatan kagem kula kali panjenengan. Mergi napa, Bu, acara seperti ini halal bihalal itu harus dimanfaatkan sebaik mungkin. Mumpung wonten acara kados ngeten, jenengan sing mboten nate kepanggih kali tiang
Sak menten katae kan jenengan mboten mungkin salaman gar siji sak muene akeh. Eh kok pas ketemu nang kene masih san njaluk sepuro. Ngoten nggih Bu nggih? Temriki wau pasti wonten kan ketemu kale kancane salaman. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumu qabla ayyatafarraqa. Ana wong muslim salaman sak suwene salaman gak dicoplok lontrok dusane. Masih gak ate dikentrok-kentrok. Dengan syarat lanang ambek lanang, wedok ambek wedok. Boten kok lanang ambek wedok mari ngono ngomong amin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumu qabla ayyatafarraqa. Ana wong muslim salaman, ayo salaman. Nek duduk mahrame mboten angsal. Ngoten nggih Bu nggih? Apa maneh salaman lanang ambek wedok mari ngono ambek titik. Tambah mboten angsal. Ketemu kali rencange halal bihalal saling memaafkan Idul Fitri niki hari raya kita bersama. Maksudnya nopo kalau wingi Ramadan kulon jenengan sampun digembleng, sampun dididik, sudah dilatih ibarat kata Gatot Koco dilatih nanggone kawah Candra di muka, digembleng metu teko kawah Candra di muka tambah sakti mandra guna otot kawat balung wesi. Podho kados tiang mukmin, tiang muslim ingkang poso nanggone wulan Ramadan digembleng. Nanggone Ramadan kula jenengan sing asale sembayange gak sergap, Ramadan rek aku tak sergap sembayang, tak ngapiki salatku, digembleng metu teko Ramadan luweh apik malih. Pangapunten tenggene mriki jenengan salate jangkep napa bolong? Jangkep nggih. Insya Allah sing hadir teng mriki jangkep sedaya nggih. Masya Allah. Nek subuh tenggene masjid mriki sing hadir nggih jamaahe sak menten kata ya? Oh nggih. Allah, masya Allah. Boten, maksudnya ngeten lho, nek hadir pengaosan kados ngeten iki kan gak wajib asline. Sing wajib kan sembahyang. Wong masalah gak wajib ae jenengan sing teko sakmene katae, apa maneh salat wajib. Wis pasti jenengan teko sing teko wakeh to nggih? Nek tenggene masjid mriki jamaah full kados ngeten. Allahu Akbar, masya Allah, tabarakallah. Kiki. Soale Bu, tenggene masjid musala cedhek griyane kula, biasane nek masjid musala sing kula temui, biasane jamaah niku mboten pati akeh. Paling yo mek ana wong telu. Heeh, nggih. Nek biasane masjid-masjid yang kula temui niku lho, biasane mek ana wong telu. Nggih, siji pekon, siji budhek, siji kopok. Tuwek. Ayo, nggih napa mboten? Nggih, mangkane wekdal Ramadan kula jenengan digembleng metu teko Ramadan tambah luweh apik maneh. Ngoten nggih Bu nggih? Jajal kula cek semangat rumiyin sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Oh, sabar. Jawabane sallu ale. Pripun Bu? Sing muni sallu ale tak dungakno utange lunas. Ayo, adik coba nggih jawab. Solu ale. Ampun wonten sing jawab. Aja ana sing jawab ngono pun. Solu ale saged nggih? Ayo, ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo. Napa? Ulang maneh. Nggih pun sampean mawon sing nyanyi. Ayo. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Wal adlu lana wal kullu lana. Awhal Islam lana dinan wa jami'ul
ngageti wong ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang kula badhe sampaikaken, kula ringkes, kula ambil, kula rangkum dalam suatu cerita, wonten setunggal kisah. Riyen ketika wulan Ramadan, di tengah-tengah wulan Ramadan Kanjeng Nabi niku pernah suatu saat Kanjeng Nabi niku nate badhe minggah tenggene mimbar. Ketika Rasulullah badhe minggah tenggene mimbar, Rasulullah niku melewati tangga. Rasulullah niku ngelewati tangga sing jumlah ya ana telu. Wonten pinten, Bu? Tiga. Bu, pangapunten nggih, nek basane kula radi alus. Soale wong Surabaya niku alus-alus. Lha kok gak terima iku? Nggih, kula usahakan rodok basa, nggih basa. Amergi napa Bu, tiang Surabaya niku meskipun nggih mboten sedaya tiang Surabaya kula tok paling. Amergi kula niku meskipun bahasane kula niki kadang sampun kula basa, tapi nadae niku tasik ketara ngoten niku lho nggih. Tasik kaya ngoten niku. Tapi Pak kula niate nggih mboten ngoten. Nggih kula usahakan radi basa, tak belajar basa aku. Dados ngeten Bu. Kula mau ngomong apa ya? Rasulullah niku badhe minggah tenggene mimbar, ketika mau naik ke atas mimbar Rasulullah itu melewati tiga tangga. Nek jarene wong Jawa tiga ondo. Tangga kados ngeten, tapi niku jejekane wonten tiga. Rasulullah minggah tenggene tangga setunggal jelek, kok dadak Rasulullah muni napa? Amin. Minggah malih tenggene tangga kedua, Rasulullah muni maneh? Amin. Minggah tenggene tangga ketiga, Rasulullah muni maleh napa? Amin. Sampai suatu ketika sahabat niku bertanya-tanya, "Ya Rasulullah, mengapa engkau mengatakan amin? Kenapa engkau tiba-tiba mengucapkan amin?" Manten ngoten Rasulullah jawab, "Ngene lho sahabat, mau iku ana malaikat Jibril." Jenengan semerap malaikat Jibril nggih? Ketemu nang ndi? Aku mau iku ana malaikat Jibril liwat. Malaikat Jibril liwat ngomong napa? Ternyata malaikat Jibril niku liwat ngomong ngeten, celakalah orang-orang yang di bulan Ramadan dia tidak mendapatkan pahala. Pahalane entek kehapus karo dosane. Pahalane entek ambles ketutupan karo dosane. Sinten niku wong sing nang jero Ramadan ya poso gak mangan gak ngombe tapi dia masih melakukan keburukan-keburukan. Dia masih melakukan keburukan-keburukan di sebelum bulan Ramadan, mlebu nang gone wulan Ramadan dekne sik panggah. Semrep basa panggah. Panggah itu tetap tiange niki sik tetep wae ngelakoni keelean-keelean golek masalah tok penggaweane. Wonten mboten tiang meriki sing penggaweane golek masalah. Kata tiangin dugi. Gak ikut dengur nopo. Ireng aku lan. Penggaweane golek masalah terus. Padahal kadang-kadang awak dewe niki menungso. Kadang niku menjauhi dari masalah. Nek iso hubungan karo sopo ae apik. Tapi bagaimanapun juga manusia tidak bisa lepas dari masalah. Leres nggih Bu nggih? Urip nang ndi mawon wis pasti ana masalah. Kabeh niku wis pasti ana masalah. Gak ana wong gak duwe masalah. Sami kados kula ngeten iki ngadeg masalah. Longgo masalah. Nek ngadeg iki yo masalah, sikilku gempor. Nek longgo iki yo masalah jenengan gak pati ketok, tapi nek ngeten ketinggal mboten? Ketinggal nggih. Ngadeg masalah. Longgo ayo jawab ngomong masalah. Ayo ayo. Ngadeg masalah. Longgo masalah. Jenengan nggih ngoten, orang duwe omah masalah. Wis duwe omah masalah. Orang duwe anak masalah. Wis duwe anak masalah. Urung duwe bojo
Apa kok nyawangi nang aku iku? Urung duwe bojo? Masalah. Wis duwe bojo? Masalah. Bojo urip? Masalah. Bojo wis mati? Masalah. Wong kadang wonten kok tiang estri niku Masya Allah pas sik duwe bojo ngono kuwuru. Gak duwe daya, gering. Semerap gering jenengan. Loro-loronen kuru pas sik duwe bojo barang ditinggal bojone mati dadak tambah lemu. Tambah ayu. Tambah ginu-ginu. Ditakoni karo ponakane, "Lho, bule, sampean ditinggal Pak Lek mati gak kok tambah seger? Ayo wong penyakite wis ilang." Sopo meringis iku? Allahumma sholli ala Muhammad. Memang hidup itu tidak bisa lepas dari masalah. Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pripun niku ad-dunya la tasfu lil mukmin. Napa niku dunya niku mboten iso bening menggawe wong mukmin. Dunya niki nek dipanggeni kalih wong mukmin niku wonten mawon masalahe. Amargi napa kok jenengan wong mukmin? Lho kula mukmin tapi kok kula dikeki masalah. Niku mergo Gusti Allah sayang kalih jenengan. Napa kok dikeki masalah? Mergo jenengan biasane wonten tiang niku ndungone mek pas ana masalah tok. Jajal tak takoni. Jenengan kira-kira nek ndonga, ndonga niki luweh mandi ketika pas jenengan seneng napa pas susah? Coba sing semangat jawabe. Ndonga luweh mandi ketika seneng napa ketika susah? Padahal ternyata ndonga luweh cepet diijabah, luweh mandi ketika jenengan seneng. Loh. Lah kok saged? Nggih. Karena tidak semua orang bisa melakukan itu. Coba bayang nih, jenengan, boh, duwete akeh, omahe nang di, sawah luas nang di, bisnisnya lancar, duit tura-tura, Masya Allah, duit emas sak pirang-pirang. Biasane gampang lali. Mari kono dadak no, bisnisnya digawe Gusti Allah bangkrut, duwete entek, omah-omah kedol kabeh, mobil kedol, emas kedol, gak duwe-duwe, blas. Ya Allah. Ayo, nggih napa mboten? Nggih. Makane kenapa kok kula jenengan diparingi masalah? Sing pertama, ben eling. Ben jenengan eling. Mergi nek jenengan diparingi penak, terus kowe kadang-kadang lali. Kadang-kadang nggih supe pas wayahe gak duwe duit ndungon-ndungon nang gone Gusti Allah, ya Allah, jenengan paringi kula mobil pokoke ya Allah. Kula niki nek nyambut gawe gak nggawa mobil iku susah kabeh ya Allah. Kula niki butuh mobil ya Allah, sergap sembayang subuh. Temriki sembayange berapa waktu nggih? Oh, 5. Oh, nggih sami-sami. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya, sembayang, matur ngoten tahajud, duha. Saking kepengene donga diijabah, barang wis duwe motor lali. Wis duwe mobil lali. Duit wis akeh lali. Jare Gusti Allah, awakmu wingi pas takeki duit tak, pas gak duwe duit njaluk nang aku, njaluk montor, njaluk duite akeh, janji nek sembayange tambah sergep. Kok dadak takeki montor kok tambah gak sembayang duha, tambah meloka mlaku, tambah jalan-jalan, update status. Makanya ditarik malih kalih Gusti Allah, kene-kene-kene bali onang aku kangen dungo nang aku. Makanya jenengan diparingi masalah, ben nopo, ben eling kalih Gusti Allah. Kulo yakin sedoyo sing hadir teng mriki sedoyo gadah masalah kok. Jenengan nek nyawang uripe tiang, kok ketok enak, niku sawangane tok. Mergo nopo, enak niku sawang si nawang. Cobi, jenengan ningali kulo ngeten iki enak nopo mboten? Enak, nggih. Masya Allah, gak kari nyekel mic ngoten niku nggih. Masya Allah, iki resikone gede. Gampang disalano, gampang diilokno. Resikonya besar.
Kula nyawang jenengan. Nggih enak, Bu. Ya Allah. Wong kene iki cek lemu-lemune. Kira-kira duwe utang tagak. Lah, buktine akeh, tapi kan gak ketara. Mergo napa? Enak niku sawang si nawang nikmat dirasakno dhewe. Dhewe. Kados kula ngeten iki, nggih serba salah. Guyon jarene oh ngaji kok guyon tok. Ora guyon, ngaji kok meteng-teng ae koyo wong kempet ngising. Nyanyi salah. Oh ngaji kok nyonya nyanyi, nyanyi nyonya nyanyi. Padahal memang branding kula dari awal nggih memang ngoten. Kula niru dakwahipun ingkang di syair-syair yang sering dibawakan kale salah setunggal wali. Jenengan semerap. Salah setunggal wali ingkang sering damel syair-syair yang ada nilai Islamnya. Sinten? Sunan? Sunan Gresik. Sunan? Sik-sik menengok. Sunan? Ya mboten napa-napa mangkane ta nek jenengan ziarah iku aja gopo tuku daster ae. Wong ayahe ziarah gorong totok makam wis mampir wae daster-daster. Wong kate budal ziarah sing disiapno ya kudu niat, duduk buku wirid, duduk buku yasin tahlil iki kok gawe tuku daster, iki ngoleno iki, iki ngoleno iki. Ayo, jenengan ngoten apa mboten? Iku yo ngaku iki. Wonten salah setunggal sunan ingkang damel lirik-lirik saya, liriknya niku nggih familiar tapi cuman ada nilai-nilai Islamnya. Sinten niku Sunan Kalijogo? Sunan Kalijogo niku ciptaane kathah, Bu. Wonten salah setunggal ingkang jenengan semerap suluku suluku batoe. Wes mari wes. Niku nek lagune lari jaman sakniki. Nek nadae wong jaman biyen paling nggih ngeten. Sluku sluku bato bato ela. Lha lek mbah-mbah kaya ngene ya masuk ae. Biyen nadae ngoten, cuman dirimik dadi luweh enak maneh, luweh rancak malih, luweh semangat maneh. Ben apa? Ben arek-arek cilik-cilik niki kenal lagu-lagu kados ngoten. Wonten malih lagu ingkang jenengan semerap, napa? Lir ilir, lir ilir. Tak ijo royo. Tak sengguh kemanten. Tak sengguh coba artine apa? Sing nyanyi mau lho, artine apa? Gak ngerti. Lir ilir artine apa? Kipas kipas. Sanes. Sanes. Oh, lir ilir nggih. Lir ilir niku ternyata jenengan nek semerap basa ngelilir. Ngelilir niku bangun dari tidur, ngelilir, melek. Nah, diambil dari bahasa itu lir ilir. Ayo tangio, tangio. Dadi nek bahasa Indonesia ini ku bangkitlah. Ayo bangkit, tangi. Tandure wis sumilir. Ayo tandurane wis berkembang, wis tumbuh kabeh iki. Tak ijo royo royo tak senggo kemanten. Dadi iki tumbuhane api-api nyenengno, saking nyenengnonge, saking membahagiakane di sawang iku nek nyawang koyo bahagiane manten anyar. Manten anyar kan seneng nggih Bu nggih. Masyaallah manten anyar niku suweneng. Mas yo kula gak tahu. Duh. Dia maksudnya dorong. Biasanya nek manten anyar nek ditingali awal-awal niku lak tasik seneng-senenge. Masya Allah sing wetok ngentut tit mambu duren yang. Cobi jenengan pirengaken. Lir ilir tandure wis
sumilir royo royo tak senggo kemanten anyar, tak senggo kemanten anyar cah angon benek no blimbing kui lunyu lunyu benek no kanggo maso dodo tiro kanggo maso dodo tiro. Salawatan salatullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Pancane tiang mriki nek pas wayahe ana maca selawat salat, tuh niku mek ngowoh tok ngoten niku nggih. Memang tradisine ten mriki nggih. Nah, ngoten niku nggih. Niku pun nggih mboten napa-napa. Dados pripun iki lanjut napa mboten? Sampun ngantuk napa dereng? Lajeng. Lajeng nggih pun kula tak koordinasi kali tim hadroh 2 menit mawon angsal mboten. Apa ora usah kepo. Ringekne maneh pisan kas. Kepireng ta? Oh, teng mik kepireng. Wis gak apa-apa. Ayo ayo. Isin aku rek, berarti jenengan mau kepireng kula deng tak deng tak deng niku. Ya Allah. Ngewon mboten napa-napa. Ayo ayo ayo. Jahangan, jahangan penena blimbing.
Allahumma salli ala Muhammad. Eco pertama apa kedua? Eco kedua nggih. Pancene jenengan niku doyane DJ-an, Bu. Doyane sing deng tek deng tek deng ngoten. Nggih, mboten napa-napa. Ingkang tangga pertama, Rasulullah sanjang. Jam pinten niki? Oh, dereng nggih. Dereng. Ingkang tangga pertama, Rasulullah mengaminkan doa malaikat, celakalah orang-orang yang di bulan Ramadan pahalanya habis karena dosanya. Jadi mau oleh ngelak ambek luwe, tapi dia tetap melakukan keburukan-keburukan. Penggaweane golek masalah terus kale tiang. Wong wedok, penggaweane nggih golek masalah, terus iki jajal. Biasanya sing golek masalah niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang nggih. Ayo coba sing kompak, wong lanang ngoten nggih. Sing biasane golek masalah niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Wong lanang niku penggaweane golek masalah, Bu. Nggih kan, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Di tangga kedua Rasulullah ngomong amin mergo napa? Rasulullah sanjang amin mergo malaikat Jibril ndonga. Dungane pripun? Malaikat Jibril ndonga, celakalah orang-orang yang tidak berbakti kepada orang tuanya. Ngabekti nanggone wong tuane niki kurang. Gak ngabekti, malah kadang gak ngurus, malah kadang gak ngereken wong tuane. Pangapunten Bu, pancen gak iso dibandingno. Lare jaman biyen ambek lare jaman saiki. Lare jaman biyen gak patek pinter-pinter, tapi ngabekti nanggone wong tuane nemen. Leres nggih? Lare sakniki pinter-pinter, tapi kadang gampang nyentak nanggone wong tuane. Malah kadang ngomong karo wong tua niku nadae tinggi. Wong tua lagi ngomong apa? Apa sih, Bu? Sampean niku. Wonten mawon. Ana maneh anak niku kadang jaluk sak jaluke ngoten niku sak det sak jaluk dituruti. Wonten. Wong lare sakniki niku mergine napa? Kadang-kadang anak sekarang itu kurang ada komunikasi. Komunikasi kali sinten nggih kali wong tuane amargi napa isu awan bengi sing dicekel. Sing didelok niku kanca-kancane. Sing didelok niku sing nanggone video-video TikTok hedonisme, semerap hedonisme. Hedonisme itu gaya. Uripe kanggo gaya. Sing penting didelok uang niku ketok wah. Apa maneh riyo kala wingi ajang pamer. Simer-simer. Mboten, nek simer-simer niku menurut kula mboten pamer. Niku memang modele ngoten, Bu. Makane nek ana wong gawe simer aja diilokno, Bu. Wong ana wong gawe simer sithik, simer-simer-simer. Le pangapunten, kita enggak tahu loh, Bu. Siapa tahu dia membeli baju itu dekne nyelengi pirang-pirang tahun, begitu duwe-duwe dekne tuku klambiku. Dadak ketika gawe klambiku, dadak sampean lokno simer simer. Apa gak nelongso atine? Makane aja dilokno. Pancene niku modele kados ngoten. Lha apa meringis ae iku? Kula nyuwun tolong sing gawe klambi simer aja diilokno, pancene niku model. Jenengan sing gawe klambi simer aja isin, gawien. Nek dilono simer simer, alah wong gak ngerti model. Sakno lho, Bu. Wong gawe simer simer dilokno. Wong ayu-ayu macak kecoboh sampai jam 8 lagi metu, melagek metu simer simer. Sakno. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nggih ngoten riyaden kala wingi kula niku ningali piyambak ya Allah riyaya kilo gawe ajang pamer. Maksudnya napa? Nggih. Sampeyan piye yu anake? Anakku iki lho gajine wis 20 juta. Gawe ajang banding-bandingan, malah kadang ada yang demi gaya tiang niku tuku emas. Gawe riyoyo dibelan-belani kredit. Mau gawe apa?
pamer. Mung gawe apa? Gaya. Hidup hedonik. Sapa muni oke iku? Kok koyoke pengalaman ngono? Gaya hidup hedonisme, pamer, kudu tumbas sesuatu yang mahal hanya untuk gaya. Mboten apa-apa nek jenengan seneng, tapi pangapunten nek mboten mampu ojo dipaksa. Jenengan nek beli sesuatu banggalah kepada produk Indonesia. Regane gak patek larang tapi kualitas tidak kalah dengan produk-produk luar. Tuku apapun produk Indonesia jenengan tumbas. Ngoten nggih Bu nggih? Damel memajukan perekonomian di Indonesia. Jenengan nggih ngoten kale tiyang sepahe aja sampe gak marani wadale riyaden kala wingi dolan apa mboten teng yang sepah. Dolan nggih? Mumpung sik sehat diparani. Digawakno napa ngoten lho wong tuwa niku ben seneng bapak. Bapak kepengin mangan napa? Sate, gulai, capcay, kare, rawon, soto, lodeh. Pengen mangan apa pak? Ditakoni, didoleki bapak niki senengane apa? Oh bapak iki senengane duren, tukokno duren. Ojo ngenteni loro. Wayahe loro lagi ditari, bapak arep duren. Elah ya kasep cangkeme wis pahit. Lambeku wis pahit, wis gak iso mbok ya pas seger iku ditawani, pompong wong tuwa niku seneng ditumbasaken. Ngoten nggih Bu nggih? Di tangga kedua Rasulullah mengaminkan malaikat yang berdoa, celakalah orang-orang yang tidak berbakti kepada orang tuanya. Sing ketelu, nah niki. Yang nomor tiga, malaikat Jibril ndonga napa? Celakalah orang-orang yang mendengar ketika suara ketika namamu disebut, yang mendengar namamu disebut tapi tidak menyaut. Menyaut itu bahasa Indonesianya apa ya? Pokoknya menyaut lah. Jenengan lah paham lah nggih. Pokoknya jenengan paham. Celakalah orang yang ketika mendengar namamu disebut tapi dia tidak menyaut. Tidak, aja guyu. Sing penting jenengan paham nggih. Karena ada Bu, bahasa Indonesia itu tidak ada, bahasa Jawa itu enggak bisa di bahasa Indonesia ini kadang bingung. Bahasa Jawa niku kan luas nggih Bu nggih. Enggak loh, cobi bahasa Jawa kali bahasa Inggris saya menang bahasa Jawa. Iku kosa katanya wake. Jajal. Bahasa Inggris saya nasi nopo. Rice. Nek bahasa Jawa nek jenenge sego. Sego nek goreng dimasak jenenge beras. Beras niku bahasa Inggris saya nopo. Rice. Beras. Sing dorong dadi beras niku jenenge pa. Oh, di gabah. Tegene Jawa jenenge gabah, nang bahasa Inggris jenenge rice. Apa? Wonten malih. Sego, nek wis dadi sego, mari ngono gosong nang gone nisore kenek magicom, iku jenenge entip sapa muni karak iku. Sanes seje maneh karak iku. Coba ayo tak takoni bahasa Inggrisnya karak apa? Apa? Sego gosong nanggone nisor nanggone magicom niku jenenge entep. Nak sana sing entep dek. Kok iso ngentep lho? Kenapa kamu penggaweannya ngentep ya? Ketoro iku pinter menek iku. Jenenge entep. Nanggone bahasa Inggris napa? Rice. Makane luas bahasa Indonesia, bahasa Jawa niku luas. Ono ae istilahe. Istilahe niku wonten mawon. Cobi. Bahasa Indonesianya nguyo apa? Pipis. Mosok nang pelajaran bahasa Indonesia Andi sedang pipis. Ga Andi sedang kencing. Nek ngoyo niku bahasa Indonesia e kencing. Nek ngoyo anyang-anyangen. Ayo apa? Apa? Terkencing-kencing. Makane luas basa cok. Sing penting jenengan paham mawon lah nggih. Ah. Ketika namamu disebut ana wong maca selawat tapi dene gak nyaut, maka celakalah dia. Allah
Allahumma sholli ala Muhammad. Malaikat duga kados ngoten, mantun ngoten Kanjeng Nabi muni napa? Amin. Makane jenengan nek kepireng namae Rasulullah disebut sautono Allahumma sholli alaihi. Lah gampang to Bu nggih? Nggih. Dados jenengan aja melok-melokan tok. Sakniki soalé kathah tiyang niku mau melok nggih mboten napa-napa. Jenengan melok-melokan. Kudu ngerti asline napa? Allahumma sholli ale, pengen luweh duwe pengen luweh dawa maneh Allahumma sholli wa sallim ale. Pengen luweh dawa maneh Allahumma sholli wa sallim wa barik ale. Boleh sembarang, sing penting ketika nama Rasulullah disebut jenengan menyaut. Ngoten nggih Bu nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Makane jenengan nek wonten kenapa kok di siiran-siiran seperti lir-ilir, seperti suluku-suluku batok, kuwi ana selawatane. Mesti ana selawatane. Suluku-suluku batok niku selawatane pripun? Suluku Allahumma sholli wa sallim. Alah lho ana selawate. Saking pentingnya selawat. Tenggene lir-ilir mau wonten. Lir-ilir. Apa mau? Sholatullah salah. Allah Rasulillah sholat ala yasin ala yasin. Makane ono tradisi pujian setelah adzan niku nggih, namung teng Indonesia mawon niku metodene para wali. Metodene wali niku damel ngenteni wong-wong sing kepengin melu salat jamaah diselingi kale selawat. Ngoten nggih Bu nggih? Biyen nek pas mari adzan, ya Allah, selawatan saut-sautan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mantan ngoten saut-sautan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Dajjal. Kangen mboten? Kangen nggih? Mari ngono musala sitoke nyauti Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Nek sakniki pujiane Sunan Muria Raden Umar Umar bin Khattab. Ya nggih namine lare alit mboten napa-napa kalih belajar ngoten nggih Bu nggih. Ah mboten napa-napa lagu Wali Songo niku nggih sae kok nggih wonten selawatane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya. Wis. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel doyong nggih. Sing tumut tak dungakne utange lunas. Cicilane lunas. Kreditane lunas. Sopo sing bayar? Pun jenengan sing semangat nggih. Lak saged to kula tingali to mriki nggih lingkungane sae-sae mosok lagu kados ngeten mboten saged. Insyaallah saged. Coba aja ditabuhi dhisik. Ayo Sunan Gresik Maulana Malik. Sunan Giri Muhammad mantep. Sunan Bonang Maulana Maktum. Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Kalijaga. Masya Allah, berarti itu mereka pancen lingkungannya api nggih Bu nggih? Tepuk tangan. Coba sakniki umur 1 tahun sampai 20 tahun meneng kabeh. Ganti mak-mak nih. Ayo bareng-bareng. Ayo. Nyutangi lunas lho sing melu lho. Ayo.
Sunan Gresik Maulana. Mantap. Sunan Ampel. Sunan Giri Muhammad. Mantap. Sunan Bonang Maulana. Sunan Derajat. Gak popo. Mas yo gak apal gak popo. Tomot nggih. Bu, jenengan apal gak apal ganjarane podo. Apal gak apal ganjarane podo. Mergo nopo? Mergo podo-podo budal ngajine. Ayo, Sunan Gresik. Ora usah minder. Sunan meluai, tomut, ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktub, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Joko Raden Sahid, Sunan Muria Raden Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salawatan ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asyari wa daraji adfata ya jiratal alami ya uhailal jud wal karami ya Rasulullah salamun. Tak ada lagi.
Cobi, cobi. Saat ini sedoyo angkat tangan nih. Angkat kabeh, kabeh, kabeh. Sing angkat tangan tak dungakno duwite akeh. Sing gak angkat tangan tak dungakno sandale ilang. Sampun angkat tangan sedoyo. Nggih. Monggo. Sunan Gresik kondang ilmu dagange. Sunan Ampel falsafah molimone. Sunan Giri tembang dolanane. Sunan Bonang musisi gamelane. Sunan Derajat pepali pitune. Sunan Kali Joko wayangane. Sunan Muri yang ngemu tradisine. Rasulullah salamun alaihi wa daraji atayaji ratal alami ya uhailal jud di wal karami wal karami. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampun apa dereng? Lanjut napa mboten? Kula nek ndelok wajahe jenengan ngeten iki, semangat ngaos kados ngeten iki. Niki insyaallah niki semangat terus nggih. Meskipun wonten pengaosan-pengaosan selanjutnya jenengan tetap semangat nggih. Janji. Nek koyo ngene iki biasane wonge loman-loman. Biasane. Temen mriki wonten tiyang kok medhit. Mboten ngeten nggih? Masya Allah, nek tenggene masjid wonten kotak infak biasanya diisi piro? Rong ewu. Yo kecut. Bu, saiklase kak. Ngisi ku ojo saiklase, saakehe. Halo. Jenengan sodako ngenteni ikhlas kapan? Kate kapan male? Sodako ikhlas gak ikhlas niku gak penting, sing penting akeh. Sodako iku sing penting akeh. Lho neng, lha kula nggadahe mak 2000 neng. Pangapunten Bu, sodako itu memang kalau tidak dipaksa gak bisa. Nek mboten dipaksa terus bakalan gawe duit cilik terus. Ono kotak infak nang gone masjid. Lele golekno duit cilik le. Mbok yo kebiasaane dipindah diganti. Misale ono kotak infak nang gone masjid. Le duit gede le. Ngoten. Biar apa? Biar terbangun kebiasaannya. Ngoten nggih Bu nggih? Nah, manten ngeten wonten kotak infak berjalan. Oh, langsung mencep. Kula suwun jenengan isi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet, saged nggih? Saged pundi? Engkang kotak infak, engkang beto sing pundi? Menghadap kula dulu, menghadap kula dulu. Delok aku dhisik, Mbak. Delokan wajahku dhisik, Mbak. Mbak, mriki, Mbak. Sedoyo, ha, sedoyo engkang beto kotak infak. Mbak, mriki yo dhisik, mriki delok wajahku. Rene, Mbak, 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 lihat aku, lihat aku. Kene, Mbak, Mbak, delokan aku sik. Mbak, delokan aku sik. Mbak, sampeyan delok aku ya. Mbak, mangke mriki-mriki kumpul kabeh cek kerungu kabeh. Ayo rene. Rene, rene. Ha, ha. Ini, nduk. Sampeyan tak kandhani nggih. Mangke nek jalan kotak infak jangan dilepas. Aja diculno, dipegang dan dilihat yang mengisi nek ngisine mok 2000 gelange gedhe jaluk maneh. Ambek tak kandhani pisan kas, Mbak. Mbak, biasane sing nang ndukur panggung iku duwite akeh. Biasane. Biasane. Kutu aku sing longgo maksudnya sing longgo. Aja lali. Sampun ngisi dereng niki.
Monggo sambil jalan sambil kula iringi selawatan kotak amal jangan sampai dilepas. Nggih, Pak, nggih. Nggih, monggo, monggo. Ayo. Eh, langsung jaluk mriku kono. Gila. Cek tak deloke kene ngisi piro? Piro-piro? Urung 10. Ya lumayan. Oh, 10 lumayan. Iki sapa iku 1000 iku? Sing ngisi akeh tak dongano tambah sogeh. Sing ngisi mok 1000 ya. Ya sogeh pisan. Tapi akeh cicilan. Allahumma sholli ala Muhammad. Diisi sakakeh nggih. Ah nggih nggih. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula iringi kali selawatan. Sluku sluku bata. Napa bu? Mboten enten sing 2000. Mosok aku mau ketok iku warna babu. Buktikan kalau orang ini, orang sini itu memang loman-loman. Ngoten nggih? Kaya kotak infak ngeten ngisi kabeh. Niki pengen lanjut napa mboten? Nek pengen lanjut isiin sing akeh. Sing akeh. Infak yang paling bagus itu yang uang yang paling besar di dalam dompet. Misalnya nang jero dompet paling gede 10.000 kek no 10.000. Misalnya nang jero dompet paling gede 50.000 kek no 50.000. Nang jero dompet kok gak ono duite yo ngaplo ae. Sluku sluku pato. Aku ketok, Mbak. Allahumma cukup ono luberono keluarga sehat kabeh. Amin. Keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duwe akeh. Allahumma cukup ono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh kanggo sangu lunga kaji barokae Kanjeng Nabi sing dereng nate haji sinten angkat tangan sing dorong tok ae. Sing kan kita enggak tahu ya rezeki datangnya dari mana saja.
bisa jadi jenengan pas angkat tangan ah ya tomot kali kula kan bisa jadi kan rezeki gak tahu sinten sing dereng nate haji angkat tangan sing dorong tok ayo cok kabeh mugi-mugi sing angkat tangan nang budal rono kabeh wis daftar nggih minimal donga nek kepengin budal haji donga nggih Bu nggih sampun semerap dungane Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Pripun Bu? Allahumma. Oh, berarti teng dukur panggung, tak jalukno. Soale nek nang dukur panggung duwite akeh. Nggih, nggih, kula mawon. Enten ana nang kono, Mbak. Wah, pada merah. Wah. Wah, merah juga. Napa-napa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah. Ijo. Biru. Lumayan iki koyoke lumayan lah gawe tuku gamis tak gawa mule ya. Niki sam Hah? Udah ngireng goro ngisi. Sopo? Sapa sampean kodho ngireng? Kodho ngireng sapa? Aku. Ora duwe duwe. Nembak. Piro? Siji kurang. Loro kurang. Telu kurang. Aku kurang ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, jangan salah paham ketika saya melakukan seperti itu. Karena apa? Karena bagaimanapun juga sedekah memang harus dipertontonkan. Jenengan nek sedekah, jenengan pertontonkan mboten apa-apa damel latihan. Biar apa? Biar kebiasaannya itu biar kebiasaannya itu menjadi hal yang lumrah. Napa Bu, jenengan kok misale ana wong sedekah 1000 kok kaget? Mergo napa? Mergo jenengan gak tau nyawang wong sedekah 1000. Rata-rata mesti nek sedekah 2000. 5000. 10000 apa meneh kodong ping tengah-tengah iku. Karena apa? Kebiasaan yang dibentuk adalah uang sekian-sekian. Makane pangapunten ada kalimat ngeten ingkang disampaikan kali sahabat Ali bin Abi Thalib. Kalau engkau bisa menjauhkan hatimu dari sifat sombong, maka keluarkanlah kebaikanmu, maka tunjukkanlah kebaikanmu. Jenengan nek ngelakoni api, tunjukkan. Dudukno ben apa? Ben ditiru karo riyane. Ben ditiru kali anak-anake, ben ditiru kali keturunan-keturunane. Anak-anak niki terjadi yang namanya kebiasaan sedekah ngisi 2000. Niku kejaman biyen. Mergo napa? Anak-anak ndelok mbahne, ndelok ibune, oh ibuku nek ana kotak infak iku ngisini 2000, aku tak 2000 pisan. Mergo napa? Kebiasaan yang sudah terjadi seperti itu. Mangkane kula dudukno bahwa sedekah 1000 niku dibiasakan. Do you understand? Lah preketek. Matur ngeten, nek ngisi kotak infak saakeh-akehe, tapi nggih aja maksudnya nggih kudu mikirno jenengan oh menesuk isok mangan sak menten nggih pun jenengan sing saged ngira-ngira kemampuan jenengan sak pinten tapi ojo sampai sedekah kok gawe duit cilik itu dibiasakan
Jadi intinya niku saya tidak menyuruh jenengan untuk sedekah pakai uang yang paling besar, misalnya 1.000, boten. Sak mampune jenengan, tapi ojo dibiasa nggawe duwe cilik. Paham nggih? Makane kula dudokno. Jenengan pengin haji, sedekah Bu. Ya Allah, duit niki ya Allah kula sedekahno jenengan paringi kula saged budal haji ya Allah, saged. Ya Allah, kula kepengin anak kula soli-solihah ya Allah. Tanah kula niki kula wakofno damel musala, blang, saged. Kuwatah lho Bu barokah sedekah uang niku dungane diijabah kali Gusti Allah. Jenengan nek pengin kaji, ana maneh? Dungane sing luwe mandi maneh? Sareng-sareng nggih. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Ayo bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra-kitri soge bebek soge meri. Allahumma kita-kitri soge sapi soge pari. Allahumma ulat-ulat iso ndeleng iso ngeliwet. Allahumma utar-utar mari kaji tuku Fortuner. Bu, dipraktekkan setiap habis sholat ya. Mboten apa-apa. Allahumma kita kini suge bebek suge meri. Allahumma kita kini suge bebek. Mboten. Niku aku namung guyon mawon. Sing bener pripun? Sing bener Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah disebut terus didunga terus disebut diucapne terus didunga terus ya Allah jangan paringi kula saged ziarah Makkah Madinah ya Allah kula nek ngentosi antrine haji niki kok koyo gak mungkin kula niki wis tuwek ya Allah pun kula kepengin umroh ae pokoke kula kepengin mriko donga mawon yakin karo dungane dhewe ngoten nggih Bu nggih barang siapa yang yakin dengan doanya sendiri Gusti Allah pasti mengijabah ana inda dzanni abdi aku sesuai dengan prasangka hambaku nek jenengan nyono api Gusti Allah pasti mengijabah doaku diijabah tapi nek jenengan muni Gusti Allah gak kira ngijabah doaku gak kira diijabah mergo napa Allah sesuai dengan prasangka hambanya ngoten nggih Bu nggih rezeki pun juga seperti itu ya Allah jenengan iki kok gak tau ngekeki aku duwe akeh aku iki pancene nasib iki ancen miskin koyo ngene gak duwe-duwe ta ya Allah jenengan ampun ngoten dungane pripun ya Allah jenengan paringi kula ora duwe-duwe ben kula niki lebih sergap ibadah ngoten nggih Bu nggih dadi husnudzon enak niku sawang si nawang nikmat dirasakno dhewe dhewe syukuri apa yang ada hidup adalah anugerah tetap jalani hidup ini melakukan yang terbaik dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama semoga bisa bertemu kembali di lain kesempatan dan di lain waktu kula tutup kula nyuwun ngapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kula sing menawi kirang sopan kirang pas pangapunten engkang donga sinten wonten aku jangan pulang dulu sebelum ditutup doa sing nang kene sampai mantun dungo tak dungakno urusane lancar kabeh sing mulai sadurunge ditutup dungo tak dungakno entute basin Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'da الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشف انت الشافي وعافي انت المعافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألم يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك
rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Mamat makan nanas, sing jawab salame semangat, tak dungakno utangi lunas. Sing meneng tok, tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator settingan mic-e kados pas pertama kali kula pegang mawon niku sampun eco. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka namin ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai, kang kawula takdimi, kawula taati, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, desa Tok Dadang. Dadang. Iya pancen tak gawe ngono. Desa Tok Dadap, Sukoharjo, Wilagan, Nganjuk. Pokoke kula kepengin Wilagan. Ingkang kawula hormati Abah Yai Muhtarom. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa-desa Tok Dadap, leres nggih? Bapak Harsono, Bapak Harsono sing pundi? Ingkang kawula hormati Bapak Camat, Bapak Sutomo Esos MM, Bapak Camat hadir mboten? Pundi? Oh, nggih. Okay. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun. Dusunipun dusun napa? Dusun Tok Dadap, Desa Sukoharjo, Kecamatan. Oh. Ingkang kawula hormati Babin Kamtibmas, Bapak Didit, Bapak Didik. Ingkang kawula hormati Bapak Surat, Babinsa Sedoyo, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama, alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Niki insyaallah sehat sedoyo nggih. Alhamdulillah kula sehat, njenengan nek nyawang kula biasa mawon. Mboten usah metenteng, mboten usah heran, tidak usah bertanya-tanya pun biasa mawon. Ngoten nggih? Sami kula nggih sehat, sami kados jenengan, tapi kula yakin di antara ingkang hadir segini banyaknya pasti wonten setunggal, mbuh kale, mbuh tiga sing asline awake loro tapi kepengin tumut hadir wonten nggih? Mugi-mugi mugi-mugi diangkat penyakite kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya tokoh yang patut dicontoh, bahkan satu-satunya manusia yang paling berpengaruh di dunia, satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan, yakni membaca sholawat. Jenengan nek biasane ningali kula tenggene sosial media, biasane jenengan ningali kula napa mboten? Nggih, jenengan nek ningali kula pasti semerap setiap kula ngaos pasti dibuka kelawan sholawat niki.
khusus solawat niki kula mboten diiringi kali grup, mboten dibekingi, khusus solawat niki biarlah cuman ada suarane kula kali suarane jenengan, ngoten nggih. Kula suwun wakdal solawat niki dilantunkan sedoyo khusyuk khidmat gantosan kula kali panjenengan sedoyo khusyuk khidmat. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min hummah bi ahli al-bayt riya Allah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sogeh nggih tambah sogeh. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sogeh kabeh. Sing dereng gadah putra mulih pengajian meteng kabeh. Mbah-mbah lapo melu amin. Pangapunten sadherenge kula lajeng kaula nyocokaken tradisi budaya riyen nggih. Kaula nyocokno kebiasaane tiyang mriki rumiyin. Karena apa? Seje desa mawa cara beda tempatnya, beda caranya, beda tradisinya. Biasane nek tenggene mriki ngaose biasane sing ingkang ngaos berdiri napa duduk? Ngadeg napa longgoh? Oh, teman mereka penceramah yang biasanya ngadeg. Gih, buatan apa-apa. Berarti teman mereka memang tradisinya sing ceramah ngadeg. Niku ingkang pertama, gih, kulo nyocok no tradisinya. Memang tradisinya teman mereka ngoten, gih. Teman mereka ngoten, gih. Buatan apa-apa. Niku yang pertama. Yang kedua, biasanya nek teman mereka ngaosnya sampai jam piro. Oh, tradisine teng mriki sampai subuh. Jenengan kuat melek sampai subuh. Nah, niku sing pertama. Sing ketiga, biasane nek acara kados ngeten kula nek ngaos teng pundi-pundi teng Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, biasane nandukure meja ki ana ngombene. Biasane. Tapi nek teng mriki pancene gak ana ngombene ngeten iki. Nggih pancene mejane kosongan ngeten iki nggih.
Nggih, nggih mboten napa-napa, kan memang tradisinya di sini begitu, ngoten lho. Nggih, nggih. Nggih. Wong kok unik. Nggih, mboten napa-napa lho. Gak. Sapa ngomong jaluk iku, gak? Aku gak jaluk kok. Mboten, kula mboten nyuwun, kula mek takon tok. Wong kayak ngombe lah kayak disender. Matur nuwun, masya Allah repot mawon. Matur nuwun. Siji loro telu papat lima enem pitu berarti niki koyoke sampai subuh tenanan ya kuat jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten, sadaringe kula lajeng. Ya lele, nggih gak apa-apa le, gak apa. Ya. Sadaringe kula lajeng, kula nyuwun waktune njenengan sekedap damel serius mboten napa-napa nggih. Ngaten, Bu. Beberapa waktu yang lalu, niki akan terus saya sampaikan sampai beberapa hari ke depan. Beberapa waktu yang lalu ketika Ramadan jenengan ningali kula tenggene stasiun TV, salah satu stasiun TV RCTI, asmonipun acarane Bunga-Bunga Hati setiap pagi di bulan Ramadan. Wonten ingkang ningali? Sabar. Jenengan ningali? Sing muni nggih tak sangoni. Lha apa muni nggih kabeh iku? Beberapa waktu lalu sing oleh iki tak dungakno mariki oleh rezeki wakeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wes mari. Beberapa waktu yang lalu jenengan menawi wonten setunggal kali napa tiga ingkang ningali kula tenggene TV RCTI wonten teng acara Bunga-Bunga Hati setiap pagi di bulan Ramadan wonten salah setunggal episode ingkang kula supe niku episode keberapa. Karena jujur mawon kula mboten ningali setelah syuting kula mboten ningali siaran ulangipun tenggene TV kula mboten ningali ketika ditayangkan tenggene TV kula juga mboten ningali amargi mboten kober. Wonten salah setunggal episode niku ternyata yang kula sampaikan niku wonten kelirune, wonten salahe. Dan ternyata saya baru sadar itu ketika setelah tayang. Pas wayahe syuting, kula mboten sadar, ngomong kados ngoten niku mboten sadar. Sadare kapan pas wis sayang kok dadak lho, aku kok ngomong koyok ngono. Jenengan nate mboten ngomong sesuatu mantun ngoten ternyata gak sadar. Nate mboten? Kula sadare pas ketika tayang, ternyata wonten ingkang kekeliruan ingkang kula sampaikan. Pangapunten Bapak Ibu sekalian, daripada mangke jenengan kelintu gara-gara kula ngomong, mending kula luruskan, kula mboten klarifikasi niki, nopo, membenarkan. Waktu itu kula salah, tak bener no, saiki pompong wonten kesempatan. Nopo ingkang kula sampaikan, ketika berwudu, ibu-ibu ketika berwudu, ketika membasuh tangan, yang saya sampaikan waktu itu kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Niku kelintu, bahasane kula salah. Sing bener pripun, duh, jadi ganti setelah nih, pun eco. Sing bener pripun
Sing bener nek membasuh tangan ketika berwudu, yang bener itu kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling boleh. Do you understand? Tiang mriki pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Tak baleni malih. Basuh tangan ketika berwudu itu caranya bagaimana? Kanan 3 kali. Nggih, matur nuwun, Mas. Napa? Apa jere? Nangis. Kulo nangis. Lapa nangis? Sing ayu menakno kudunge. Masyaallah. Pun kula lajeng malih. Saya ulangi lagi, cara membasuh wudu ingkang tepat bahasane kula. Dadi mboten ingkang kula sampaikan niku, sing kula sampaikan itu bahasanya salah. Sing bener bahasane pripun? Ketika membasuh tangan ketika wudu, yang bener itu kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling boleh. Kok kari muni boleh males ayo. Boleh. Yang bener pripun, Bu? Kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling. Do you understand? Ngeri-ngeri nggih. Tiang mereka pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Ketok teka wajahe kaya wong bule. Bule kes. Nggih mboten napa-napa. Saya coba-coba tak tes. Bahasa Inggrisnya wete gedang apa, Bu? Hah, gedebok. Gedebok niku bahasa Inggris. Nek kelapa muda, kelapa muda. Oh, degan. Iya. Nak tiba. Iya, sak karepe sampean. Nomor setunggal niku nggih, Bu, nggih. Dieling-eling. Tapi jenengan engkang misale, lho kula biasane basuh tangane kanan setunggal, kiri setunggal, kanan setunggal, kiri setunggal, kanan setunggal, kiri setunggal. Niku berarti mboten sah. Sah. Mboten napa-napa. Kanan 3 kali, kiri 3 kali, tapi kalau mau selang-seling boleh. Ngaten nggih, Bu, nggih? Niku engkang pertama. Yang kedua, ternyata sik wonten kelirune maneh. Kula wonten ingkang kula sampaikan niku salah. Sebenere bahasane mawon. Kula kelintu, yang saya sampaikan apa? Ketika di stasiun TV, kula sanjangin apa? Sholat qadha itu boleh dilakukan kapan saja, kecuali waktu yang diharamkan sholat. Kula nyambungin nang bab liyo. Padahal, sholat qadha, napa, Bu? Qadha. Boten, qadha, napa? Padahal sholat qadha itu boleh dilakukan kapan saja. Wedi kelebon aku. Sholat qadha itu boleh dilakukan kapan saja. Kapanpun jenengan mau melakukan sholat qadha boleh dilakukan kapan saja. Tidak ada waktu tertentu yang dilarang ketika jenengan mau melakukan sholat qadha. Do you understand? Yes. Cari pinter bahasa Inggris kok yes. Sing keren ngono lho, understand ngono lho. Ayo coba, do you understand? Seten. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting jenengan paham nggih. Nek badhe melakukan sholat qadha, waktunya boleh kapan saja. Amergi napa, Bu? Amergi yang kula sampaikan iku ternyata keliru, yang di mana salahnya kula nembe sadar ketika sampun tayang. Dados kula nyuwun agungipun pangapunten, napa malih niki wakdale riyoyo mesisan kula nyuwun pangapunten nggih, Bu, nggih. Nggih, kira-kira nek kula nyuwun ngapunten damel lenggah ngoten niku angsal napa mboten? Angsal nggih. Kok ono sing ngene-ngene iku? Dados ngeten, Bu, karena tiang kados kula yang kesibukannya seperti saya niku resikone lumayan gede. Amergi sing diandalno adalah lambe. Nek basane wong kene cangkem.
Basane wong kene sapa muni cocot iku astagfirullah. Gini ki kadang kulo disongko ngada-ngada, padahal kulo kerungu piyambak engko ana sing muni cocot. Nggih, mboten napa-napa, bahasa Jawa kan luas. Karena orang yang banyak bicaranya sudah pasti banyak salahnya. Kalau banyak salahnya sudah pasti banyak dosanya. Kalau sudah banyak dosanya sudah pasti masuk neraka. Berarti di antara wong sak menten katai termasuk kula sing paling akeh omongnya sapa? Ora usah wedi ngomong, sapa? Berarti sing mlebu neraka dhisik sapa? Dados kula sekalian nyuwun agungipun pangapunten. Ngoten nggih Bu, nggih. Napa malih niki wadale halal bihalal. Niki acarane pengajian umum dalam rangka halal bihalal dusun tuk dusun tuk dadap. Mugi-mugi acara menika beto kemanfaatan kagem kula kali panjenengan. Mergi napa Bu, acara seperti ini halal bihalal itu harus dimanfaatkan sebaik mungkin. Mumpung wonten acara kados ngeten, jenengan sing mboten nate kepanggih kali tiang, sak menten katae kan jenengan mboten mungkin salaman gar siji sak muwene akeh. Kok pas ketemu nang kene masih san jaluk sepuro. Ngoten nggih Bu nggih. Temeriki wau pasti wonten kan ketemu kali kancane salaman. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa gufirullahuma qabla ayyatafarraqa. Ono wong muslim salaman sak suwene salaman gak dicoplok lontrok dusane. Masih gak ate dikentrok-kentrok. Dengan syarat lanang ambek lanang, wedok ambek wedok. Boten kok lanang ambek wedok mari ngono ngomong amin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa gufirullahuma qabla ayyatafarraqa. Ono wong muslim salaman, ayo salaman. Nek duduk mahrome mboten angsal. Ngoten nggih Bu nggih. Apa maneh salaman lanang ambek wedok mari ngono ambek ditik. Apa mboten angsal. Ketemu kali rencange halal bihalal saling memaafkan Idul Fitri niki hari raya kita bersama. Maksudnya nopo, kalau wingi Ramadan kulon jenengan sampun digembleng, sampun dididik, sudah dilatih, ibarat kata Gatot Kaca, dilatih nanggone kawah candra di muka, digembleng, metu teko kawah candra di muka, tambah sakti mandra, guna otot kawat balung, wesi. Podo kados tiang mukmin, tiang muslim, ingkang poso nanggone wulan Ramadan, digembleng. Nanggone Ramadan kulon jenengan sing asale sembayange gak sergap Ramadan re aku tak sergap sembayang tak ngapii salatku digembleng metu teko Ramadan luweh apik malih. Pangapunten tenggene mriki jenengan salate jangkep napa bolong? Jangkep nggih. Insyaallah sing hadir ten mriki jangkep sedaya nggih. Masyaallah. Nek subuh tenggene masjid mriki sing hadir nggih jamaah sampean ten kathah e? Oh nggih. Mboten, maksudnya ngeten lho, nek hadir pengaosan kados ngeten iki kan gak wajib asline. Sing wajib kan sembayang. Wong masalah gak wajib ae jenengan sing teko sakmene katae, apa maneh salat wajib. Wis pasti jenengan teko sing teko akeh to nggih? Nek tenggene masjid mriki jamaah full kados ngeten. Allahu Akbar, masyaallah tabarakallah. Soale Bu, tenggene masjid musala cedhek griyane kula, biasane nek masjid musala sing kula temui, biasane jamaah niku mboten pati akeh. Paling yo mek ana wong telu. Heeh, nggih. Nek biasane masjid-masjid yang kula temui niku lho, biasane mek ana wong telu. Nggih. Siji pekon, siji budhek, siji kopok. Tuwek. Ayo, nggih napa mboten? Nggih, mangkane wekdal Ramadan kula jenengan digembleng metu teko Ramadan tambah luweh apik maneh. Ngoten nggih Bu nggih. Jajal kula cek semangat rumiyin sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ah, oh,
kabar? Jawabane solu ale. Pripun, Bu? Sing muni solu ale tak dungakno utange lunas. Amin. Ayo, Adi coba nggih jawab. Solu ale. Ampun wonten sing jawab. Aja ana sing jawab ngono pun. Solu ale saged nggih? Ayo, Adi nulana. Ayo. Napa? Hah? Ulang. Ulang maneh. Nggih pun sampean mawon sing nyanyi. Ayo ayo. Ad-dinu lana. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kaula hormati, ingkang kaula badhe sampaikan, kula ringkes, kula ambil, kula rangkum dalam suatu cerita, wonten setunggal kisah. Riyen ketika wulan Ramadan, di tengah-tengah wulan Ramadan Kanjeng Nabi niku pernah suatu saat Kanjeng Nabi niku nate badhe minggah tenggene mimbar. Ketika Rasulullah badhe minggah tenggene mimbar, Rasulullah niku melewati tangga. Rasulullah niku ngelewati tangga sing jumlahe ana telu. Wonten pinten, Bu? Tiga. Bu, pangapunten nggih, nek basane kula radi alus. Soale wong Surabaya niku alus-alus. Lha lha kok gak terima iku? Nggih, kaula usahakan rodok basa, nggih basa. Amergi napa Bu, tiang Surabaya niku meskipun nggih mboten sedaya tiang Surabaya kula tok paling. Amergi kula niku meskipun bahasane kula niki kadang sampun kula basa, tapi nadae niku tasik ketara ngoten niku lho nggih. Tasik koyo ngoten niku. Tapi Pak kula niate nggih mboten ngoten, nggih kula usahakan radi basa, tak belajar basa aku. Dados ngeten Bu. Kula mau ngomong apa ya? Rasulullah niku badhe minggah tenggene mimbar, ketika mau naik ke atas mimbar Rasulullah itu melewati tiga tangga. Nek jarene wong Jawa tiga ondo. Tangga kados ngeten, tapi niku jejekane wonten tiga. Rasulullah minggah tenggene tangga setunggal jelek, kok dadak Rasulullah muni napa? Amin. Minggah malih tenggene tangga kedua, Rasulullah muni maneh. Amin. Minggah tenggene tangga ketiga, Rasulullah muni maneh. Napa? Amin. Sampai suatu ketika sahabat niku bertanya-tanya, "Ya Rasulullah, mengapa engkau mengatakan amin? Kenapa engkau tiba-tiba mengucapkan amin?" Mantun ngoten Rasulullah jawab, "Ngene lho sahabat, mau iku ana malaikat Jibril." Jenengan semerap malaikat Jibril nggih? Ketemu nang ndi? Aku mau iku ana malaikat Jibril liwat. Malaikat Jibril liwat ngomong napa? Ternyata malaikat Jibril niku liwat ngomong ngeten, celakalah orang-orang yang di bulan Ramadan dia tidak mendapatkan pahala. Pahalane entek kehapus karo dosane. Pahalane entek
ambles ketutupan karo dosane. Sinten niku wong sing nang jero Ramadan ya poso gak mangan gak ngombe tapi dia masih melakukan keburukan-keburukan. Dia masih melakukan keburukan-keburukan di sebelum bulan Ramadan, melbu nang gone wulan Ramadan dekne sik panggah. Semerap basa panggah. Panggah itu tetap tiyange niki sik tetep wae ngelakoni keelean-keelean golek masalah tok penggaweane. Wonten mboten tiyang mriki sing penggaweane golek masalah. Kata tiyange ndugi. Gawe kudu ngurno apa? Ireng aku lan. Penggaweane golek masalah terus padahal kadang-kadang awak dhewe niki menungso kadang niku menjauhi dari masalah. Nek iso hubungan karo sapa ae apik. Tapi bagaimanapun juga manusia tidak bisa lepas dari masalah. Leres nggih Bu nggih? Urip nang ndi mawon wis pasti ono masalahe. Kabeh niku wis pasti ono masalahe. Gak ono wong gak duwe masalah. Sami kados kula ngeten iki ngadeg masalah. Longgo masalah. Nek ngadeg iki yo masalah, sikilku gempor. Nek longgo iki yo masalah, jenengan gak pati ketok. Tapi nek ngeten ketinggal mboten? Ketinggal nggih. Ngadeg masalah. Longgo ayo jawab ngomong masalah. Ayo ayo. Ngadeg masalah. Lungo masalah. Jenengan nggih ngoten, orang duwe omah masalah. Wis duwe omah masalah. Orang duwe anak masalah. Wis duwe anak masalah. Urung duwe bojo? Napa kok nyawangin nang aku iku? Urung duwe bojo? Masalah. Wis duwe bojo? Masalah. Bojo urip? Masalah. Bojo wis mati? Masalah. Wong kadang wonten kok tiang estri niku Masya Allah pas sik duwe bojo ngono kuwuru. Gak duwe daya, gering. Semerap gering jenengan. Loro-loronen kuru pas sik duwe bojo barang ditinggal bojone mati dadak tambah lemu. Tambah ayu. Tambah ginu-ginu. Ditakoni karo ponakane, "Lho, bule, sampean ditinggal Pak Lek mati gak kok tambah seger? Ayo wong penyakite wis ilang." Sopo meringis iku? Allahumma sholli ala Muhammad. Memang hidup itu tidak bisa lepas dari masalah. Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pripun niku ad-dunya la tasfu lil mukmin. Napa niku dunya niku mboten iso bening menggawe wong mukmin. Dunya niki nek dipanggeni kali wong mukmin niku wonten mawon masalahe. Amargi napa kok jenengan wong mukmin? Lho kula mukmin tapi kok kula dikeki masalah. Niku mergo Gusti Allah sayang kali jenengan. Napa kok dikeki masalah? Mergo jenengan biasane wonten tiang niku ndungone mek pas ana masalah tok. Jajal tak takoni. Jenengan kira-kira nek dungo dungo niki luweh mandi ketika pas jenengan seneng nopo pas susah coba sing semangat jawabe dungo luweh mandi ketika seneng nopo ketika susah padahal ternyata dungo luweh cepet diijabah luweh mandi ketika jenengan seneng loh lah kok saged nggih. Karena tidak semua orang bisa melakukan itu. Coba bayang nih, jenengan, boh, duwete akeh, omahe nang di, sawah luas nang di, bisnisnya lancar, duit tura-tura, Masya Allah, duit emas sak pirang-pirang. Biasane gampang lali. Mari ngono dadak no, bisnisnya digawe Gusti Allah bangkrut, duwete entek, oma-oma kedol kabeh, mobil kedol, emas kedol, gak duwe-duwe, blas, lagi, ya Allah. Ayo, nggih napa mboten? Nggih. Makanya kenapa kok kula jenengan diparingi masalah? Sing pertama, ben eling. Ben jenengan eling. Mergi nek jenengan diparingi penak terus
suwe kadang-kadang ngelali. Kadang-kadang nggih supe, pas wayahe gak duwe-duwit dungon-dungon nang gone Gusti Allah, ya Allah, jenengan paringi kula mobil po, ya Allah. Kula niki nek nyambut gawe gak nggawa mobil niku susah kabeh, ya Allah. Kula niki butuh mobil, ya Allah. Sergap sembayang subuh. Temriki sembayange berapa waktu nggih? Oh, 5. Oh, nggih sami-sami. Subuh, duhur, asar, maghrib, isak, sembayang, matur ngoten, tahajud, duha. Saking kepengen donga diijabah, barang wis duwe motor, lali. Wis duwe mobil, lali. Duwite wis akeh, lali. Jare Gusti Allah, awakmu wingi pas takei duit tak, pas gak duit-duit, jaluk nang aku, jaluk montor, jaluk duite akeh, janji, nek sembayangnya tambah sergap, kok dadak takei montor, kok tambah gak sembayang duha, tambah meloka melaku, tambah jalan-jalan, update status. Makanya ditarik malih kali Gusti Allah, kene-kene-kene bali onang aku kangen dungo nang aku. Makanya jenengan diparingi masalah, ben apa? Ben eling kali Gusti Allah. Kula yakin seduaya sing hadir teng mriki seduaya gak ada masalah kok. Jenengan nek nyawang uripe tiang, kok ketok enak, niku sawangane tok. Mergo napa? Enak niku sawang si nawang. Cobi, jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak, nggih. Masya Allah, gak kari nyekel mic ngoten niku nggih. Masya Allah, iki resikone gede, gampang disalano, gampang diilokno. Resikonya besar. Kula nyawang jenengan, gak enak bu, ya Allah. Wong kene iki cek lemu-lemu nih. Kira-kira duwe utang tagak. Lah buktine akeh, tapi kan gak ketara. Mergo napa? Enak niku sawang si nawang nikmat dirasakno dhewe. Dhewe kados kula ngeten iki, nggih serba salah. Guyon jarene ngaji kok guyon tok. Ora guyon, ngaji kok meteng-teng ae kaya wong kempet ngising. Nyanyi salah. Ngaji kok nyonya nyanyi. Nyanyi nyonya nyanyi. Padahal memang branding kula dari awal nggih memang ngoten. Kula niru dakwahipun ingkang di syair-syair yang sering dibawakan kali salah setunggal wali. Jenengan semerap. Salah setunggal wali ingkang sering damel syair-syair yang ada nilai Islamnya. Sinten Sunan? Sunan Gresik. Sunan? Sik menengo. Sunan? Ya mboten napa-napa mangkane ta nek jenengan ziarah iku aja gopo tuku daster. Wong ayahe ziarah gorong totok makam wis mampir wis daster-daster. Wong kate budal ziarah sing disiapno ya kudu niat, duduk buku wirid, duduk buku yasin tahlil, iki kok gawe tuku daster, iki ngoleno iki, iki ngoleno iki. Ayo, jenengan ngoten apa mboten? Iku yo ngaku iki. Wonten salah setunggal sunan ingkang damel lirik-lirik sae, liriknya niku nggih familiar, tapi cuman ada nilai-nilai Islamnya. Sinten niku Sunan Kalijaga? Sunan Kalijaga niku ciptaane kathah, Bu. Wonten salah setunggal ingkang jenengan semerap suluku suluku batoke. Wis mari wis. Niku nek lagune lari jaman sakniki, nek nadae wong jaman biyen paling nggih ngeten. Suluku suluku batoke. Mbah kaya ngene ya masuk ae. Biyen nadae ngoten, cuman dirimik dadi luweh enak maneh, luweh rancak malih, luweh semangat maneh. Ben apa? Ben arek-arek cilik-cilik niki kenal lagu-lagu kados ngoten. Wonten malih lagu ingkang jenengan semerap napa? Lir ilir, lir ilir.
sulir. Tak ijo royo, tak sengguh kemanten, tak sengguh. Coba artine opo? Sing nyanyi mau lo, artine opo? Gak ngerti. Lir ilir artine opo? Kipas kipas. Sanes, sanes. Angge lir ilir nggih. Lir ilir niku ternyata jenengan nek Semerap basa ngelilir. Ngelilir niku bangun dari tidur, ngelilir, melek. Nah, diambil dari bahasa itu lir ilir. Ayo tangio, tangio. Dadi nek bahasa Indonesia ini ku bangkitlah. Ayo bangkit, tangi. Tandure wis sumilir. Ayo tandurane wis berkembang, wis tumbuh kabeh iki. Tak ijo royo royo, tak senggo kemanten. Dadi iki tumbuhane api-api, nyenengno. Saking nyenengnonge, saking membahagiakane di sawang iku, nek nyawang koyok bahagiane manten anyar. Manten anyar kan seneng nggih, Bu, nggih. Masya Allah, manten anyar niku suweneng. Mas yo kula gak tahu. Duh. Maksudnya dorong. Biasanya nek manten anyar nek ditinggali awal-awal niku lak tasik seneng-senenge, Masya Allah, sing wetok ngentut tit, mambu duren yang. Cobi jenengan pirengaken. Lir ilir, lir ilir, tandure wis sumilir. Royo royo, tak senggo kemanten anyar, tak senggo kemanten anyar. Cah angon benek no blimbing. Terus pripun iki lanjut napa mboten? Sampun ngantuk napa dereng?
Lajeng nggih pun kula tak koordinasi kali tim Hadroh 2 menit mawon angsal mboten. Apa ora usah kepo. Ringekne maneh pisan kas. Kepireng ta? Oh, teng mik kepireng. Wis gak apa-apa. Ayo ayo. Isin aku rek. Berarti jenengan mau kepireng kula deng tak deng niku. Ya Allah. Nggih, mon menen napa-napa. Ayo ayo ayo. Jahangan penena blimbing. Allahumma salli ala Muhammad. Eco pertama apa kedua? Eco kedua nggih. Nggih. Pancene jenengan niku doyane DJ-an, Bu. Doyane sing deng tek deng tek deng ngoten. Nggih, mboten napa-napa. Ingkang tangga pertama, Rasulullah sanjang. Jam pinten niki? Oh, dereng nggih. Dereng. Engkang tangga pertama Rasulullah mengaminkan doa malaikat, celakalah orang-orang yang di bulan Ramadan pahalanya habis karena dosanya. Jadi mau oleh ngelak ambek luwe, tapi dia tetap melakukan keburukan-keburukan, penggaweane golek masalah terus kale tiang wong wedok, penggaweane nggih golek masalah terus iki jajal. Biasanya sing golek masalah niku wong lanang apa wong wedok? Lanang nggih. Ayo coba sing kompak. Wong lanang ngoten nggih. Sing biasane golek masalah niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Wong lanang niku penggaweane golek masalah, Bu. Nggih kan, Bu? Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Di tangga kedua Rasulullah ngomong amin mergo napa? Rasulullah sanjang amin mergo malaikat Jibril ndonga. Dungane pripun? Malaikat Jibril ndonga, celakalah orang-orang yang tidak berbakti kepada orang tuanya. Ngabekti nang gone wong tuane niki kurang. Gak ngabekti, malah kadang gak ngurus, malah kadang gak ngereken wong tuane. Pangapunten Bu, pancen gak iso dibandingno. Lare jaman biyen ambek lare jaman saiki. Lare jaman biyen gak patek pinter-pinter, tapi ngabekti nang gone wong tuane nemen. Leres nggih? Lare sakniki pinter-pinter, tapi kadang gampang nyentak nang gone wong tuane. Malah kadang ngomong karo wong tuwa niku nadae tinggi. Wong tuwa lagi ngomong apa sih, Bu? Sampean niku. Wonten mawon. Ana maneh anak niku kadang jaluk sak jaluke ngoten niku sak det sak jaluk dituruti. Wonten. Wong lare sakniki niku mergine napa? Kadang-kadang anak sekarang itu kurang ada komunikasi. Komunikasi kali sinten nggih kali wong tuane. Amergi napa? Isu awan bengi sing dicekel. Sing didelok niku kanca-kancane. Sing didelok niku sing nanggone video-video TikTok, hedonisme, semerap hedonisme.
Hedonisme itu gaya. Uripe kanggo gaya. Sing penting didelok uang niku ketok. Wah. Apa mana Rioyo kalau wingi ajang pamer. Simer-simer. Boten, nek simer-simer niku menurut kula mboten pamer. Niku memang modele ngoten, Bu. Makane nek ana wong gawe simer ojo diilokno, Bu. Wong ana wong gawe simer sithik, simer-simer. Lah pangapunten, kita enggak tahu loh, Bu. Siapa tahu dia membeli baju itu dekne nyelengi pirang-pirang tahun, begitu duwe-duwe dekne tuku klambiku. Dadak ketika gawe klambiku, dadak sampean lokno simer-simer. Apa gak nelongso atine? Makane aja dilokno. Pancene niku modele kados ngoten. Lah apa meringis ae iku? Kula nyuwun tolong sing gawe klambi simer aja diilokno. Pancene niku model. Jenengan sing gawe klambi simer aja isin, gawien. Nek dilokno simer-simer, alah kok gak ngerti model. Sakno lho, Bu. Wong gawe simer-simer dilokno. Wong ayu-ayu macak kecoboh sampai jam 8 lagek metu, melagek metu simer-simer. Sakno. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nggih ngoten riyaden kala wingi kula niku ningali piyambak, ya Allah, riyoyo iki lho gawe ajang pamer. Maksudnya napa? Nggih. Sampeyan piye yu anake? Anakku iki lho gajine wis 20 juta. Gawe ajang banding-bandingan, malah kadang ada yang demi gaya tiang niku tuku emas. Gawe riyoyo dibelan-belani kredit. Mong gawe apa? Pamer. Mong gawe apa? Gaya. Hidup hedonik. Sapa muni oke iku? Kok koyoke pengalaman ngono. Gaya hidup hedonisme, pamer, kudu tumbas sesuatu yang mahal hanya untuk gaya. Mboten napa-napa nek jenengan seneng, tapi pangapunten nek mboten mampu ojo dipaksa. Jenengan nek beli sesuatu banggalah kepada produk Indonesia. Regane gak patek larang tapi kualitas tidak kalah dengan produk-produk luar. Tuku apapun produk Indonesia jenengan tumbas. Ngoten nggih, Bu, nggih. Damel memajukan perekonomian di Indonesia. Jenengan nggih ngoten kale tiyang sepahe aja sampai gak marani. Wadale riyaden kala wingi dolan apa mboten teng yang sepah? Dolan nggih. Mumpung sik sehat diparani. Digawakno napa ngoten lho, wong tuwa niku ben seneng bapak. Bapak kepengin mangan napa? Sate, gulai, capce, kare, rawon, soto, lodeh. Pengen mangan apa, Pak? Ditakoni, didoleki bapak niki senengane apa? Oh, bapak iki senengane duren. Tukokno duren. Aja ngenteni lara. Wayahe lara lagi ditari, bapak arep duren. Elah ya kaset cangkeme wis pahit. Lambeku wis pahit, wis ga iso mbok ya pas seger iku ditawani, pompong wong tuwa niku seneng ditumbasaken. Ngoten nggih, Bu, nggih? Di tangga kedua Rasulullah mengaminkan malaikat yang berdoa, celakalah orang-orang yang tidak berbakti kepada orang tuanya. Sing ketelu, nah niki. Yang nomor tiga, malaikat Jibril ndonga napa? Celakalah orang-orang yang mendengar ketika suara ketika namamu disebut, yang mendengar namamu disebut tapi tidak menyaut. Menyaut itu bahasa Indonesianya apa ya? Pokoknya menyaut lah. Jenengan lah paham lah nggih. Pokoknya jenengan paham. Celakalah orang yang ketika mendengar namamu disebut tapi dia tidak menyaut. Tidak, aja guyu. Sing penting jenengan paham nggih. Karena ada, Bu, bahasa Indonesia itu tidak ada, bahasa Jawa itu enggak bisa di bahasa Indonesia, ini kadang bingung. Bahasa Jawa niku kan luas nggih, Bu, nggih. Enggak lho, cobi bahasa Jawa kali bahasa Inggris saya menang bahasa Jawa, itu kosa katanya wake. Jajal, bahasa Inggris saya nasi nopo? Rice. Nek bahasa Jawa nek jenenge? Sego. Sego nek goreng dimasak jenenge? Beras. Beras niku bahasa Inggris saya nopo? Rice. Beras
didorong dadi beras niku jenenge pak oh di gabah tegene Jawa jenenge gabah nang bahasa Inggris jenenge rice apa wonten malih sego nek wis dadi sego mari ngono gosong nang gone ni sore kena magicom iku jenenge entep sapa muni karak iku sane seje mana karak iku coba ayo tak takoni bahasa Inggrisnya karak apa